tuwek, Mbak. Mbak, guyu Mbak. Ayo Mbak, joget Mbak. Ayo Mbak. Ayo. Ayo Mbak. Kan enggak oleh Mbak ya? Wes oleh lah. Entok weh. Jalan-jalan. Yuk. Halo? Ya, Assalamualaikum. Iya, jadi sama jemput aku. Saiki lah. Tak andani ya. Ojo suwi-suwi. Selak rindu. Iya. Tak dandan sik penayu. Ben sampean enggak berpaling dariku. Oke. Waalaikumsalam. Pak. Eva. Di, bocah nang ndi yo digoleki kok ora anak. Mbak. Eva nang ndi to jane? Tak delok tak goleki wae kok ora enek ket mau. Ya kae lho, kur macak tok kae lho, kur Oh, iya. jangan tok Ya kae. Allah, tak deloke. Orang ngerti perabotan pirang-pirang orang belum dituju kok. Pak. Astagfirullahaladzim, mau dandan ae. Emang arep nang ndi jane? Di kemayuan. Ya Allah, macam iki. Arep nang ndi jane, Di? Mbak aku melu to. Sama mending di. Ya melu kowe apa nang ndi? Aku harus ketemu sama cowokku ya. Astagfirullahaladzim. Oh, Mbak. Apa kayak pegaweannya pirang-pirang kok. Aku harus ketemu cowokku, Nggak ngarep Mbak. golek cowok ae. Aku kan pengen golek jodoh loh. Kae lho. Kan nyuruh untuk jodoh. Perabotan mbok dikumbah. Cuciin kae lho, dandan tok. Gampang dong, kalian tak cuci. Coba Kapan tes. baline jam piro? Muka jam 5. Jam 5 apa kok jam 12? Ya pokoknya sak balik ya. Awas nyorot e. Mbok tak tutup, Mbak. Piye? Ngopo? Malah cemburu kaya ngono. Mbak lo, aku sidik-sidik gak oleh nang ndi-ndi. Ya Aku gak jenenge oleh. wong tuwa. Ya ngono kuwi lah. Wedi lek misale wong wedok dolan ning ndi. Ya kan aku kepingin dolan, aku yo kepingin karo cowokan karo Ya jenenge Mbayu sing sabar to, Nduk. apa-apa gak oleh. Sidik-sidik kon ngresiki omah. Apa dipikir aku iki kon dadi anak omahan ngono gak oleh lunga-lunga ning ndi-ndi. Oh alah, Nduk ya jenenge wong tuwa ya kaya ngono. Napa ta iki bocah? Apa kur padha kaya ngono tok? Gunane arep ndang lunga ae. Ora ngerti pegawean kae Dik. Mek sik. Ngoh. Ya jenenge wong wedok mbajik gadis. Biar Arep jalan-jalan lho Mbak, malah saken kuwi, Bro. Justru dandan kuwi. wanu Mbak, jan menor bibir jan kaya saking Jan, gendol jan. Mbak, ya beto Mbak. wong ke mbok sing bener. Celake wis kaya Syahrini kuwi. Kudu sarono meneh. Sayu kaya ngono ora gelem ngrewangi pegaweane Aku wis Mbak. ngewangi lho, Mbak. Aku bendina ndek omah ora tau dolan yo aku nurut karo sampean lho. Mbok melas karo Mbak to wis tuwek Mbak. Mbak, guyu Mbak. Ayo Mbak, joget Mbak. Ayo Mbak. Ayo. Ayo Mbak. Kowe kan enggak oleh Mbak ya? Wis oleh lah. Entok weh. Entok weh. Jalan-jalan. Yo, yo wis Mbak, suwun Mbak ya. Heeh, wes Nang. Tapi baline aja wengi-wengi ya. Wengi-wengi. Ala ya, ala ya, api-api. Badung. Aku disambung, Mbak. Iya. Sangoni. Piro? 50. Iya. 50 ae ya. Heeh, engko. Ulang Mbak, lah aku kon ngene, ngapro. Wis rapi ae. Ya Allah Mbak. Selawe. Kamu juga selawe. Ya wis 100 wong loro wis. Ah, gitu Wis dong. sekali 100 wong loro. Asik. Heeh. Saiki aku wis ditunggu iki. Iya wes, pokoke aja baline aja wengi-wengi ya, Nduk. Nah, Bocah. saya. Soale Iki kok aku sing awal Mbak, tenanan ya, Mbak. tenanan. Aku sing Aja kok sing awal. mbok wong lanang Waktune ngene. balik kok Ya, tak kudu balik. Ayo, las kobak deh. Ngono Wis Mbak. ayu kaya ngono, Wes. kok kudu nganu tok ya. Heeh. Heeh. ya, Tenanan Mbak. ya. Iya. Aja kok sing ngono lho. Oke sih Mbak. Nah, Wih, top share. Yang salim gini. Ayo Mbak. Nah, salim. Makan tuh Mbak. Ya wes Mbak ya. Aku tak pamit. Aku sido melu iki. Yo harus diawal ya. Apa-apa, Mbak. Baca kaya ngene kudu diawal to.
Soro usah bisa Oh, bisa iya. karo wong Ya, tuwek. Bang, kon ada yang tak ngawal. Ya, Mbak. Penggalan tenanan ya. Baline aja wengi-wengi ya. Jeneng suara. Malambo, golek tenan sing bener to. Wong kowe, ya wis kowe tak tinggal nang kene ya. Aku mau tinggal nang kene dhewean. Lu aku arep pacaran kok. Masa aku ono kancane yo gah. Kon dadi ngamuk Tapi ono lho, upload. kok aku nek eling piyen ya. Ya ora, kenteni kene wae ndang ditelepon dhisik. Telepon dhisik ya, Sal. Nek ditelepon ora teko nggon sih. Yo tak anteni kene. Halo. Jal ditelepon. Terus teko Sampeyan ndi ndi ngono. to? Aku wis ning tempat sing mau dijanjekne mau kok. Duh, kurang teko. Aduh ngalem rek ngomong. Aduh. Wis rindu. Halo. Rindu. Iya. Cek suwi Kak? Semenit? 2 menit? Oh, suwi-suwi. Ndang tak enteni. Wedi aku kan aku kondol wong wae kelangan kapok. Aduh rek. Tak enteni ya. Aduh. Ya. Ya wis tak tinggal kene ya. Aku mohon dadi Duit nyamuk. sing mau duit. Duit apa? Sing kayak mbah mau aku. Gaya aku yo ngopo? Lah kira mbok saya. Ya Allah, Eva pelit banget sih. Wis Nah, iki lebih piro? 2000 ta iki mau. Oh ya iki. Jarimu kan 150 ewang iki, 50 ewang. Aku tak lunga rono. Aku nyebisik oleh. Apa? Duit. Nyuruh Kok nek terus. aku kurang lho. Wong cowok enek kok enak temen. Yo lho Aku aku. mesakne deknya lho. Menang. Duit yang penting. Terus aku tak balik. Ya Tak anteng nang kene. Ndek kene ya. Yo. Awas lo enek. Dadah. Dadah. Duh, ning endi to kok suwemen ki jane gak teko-teko. Gak ero aku ngenteni ki wis sampe pedakku luntur. Pokoknya dilokne tak enteni nek gak teko tak tinggal balik bah. Sayang setra akan berbalik karena kau tuh sang pemilik. Hidup terasa membaik, yakin pastikan cinta jaga baik. Seperti bulan naik dan bersinar, cerahkan bumi deng depu cahaya. Sapu cinta ke kau Kok terasa suwemen to jane? Iya, pane bocor. Motor elek ngono mbok gawane ae. Tapi enak iki. Nggawa sing apik ngono lho. Jare Kowe iki utang, nang gak iso tuku utang kok. Ya utang kan duitnya ya kudu Masamu aku ki gak isin mbok jak numpak motor elek ngono. pudar karena sesayang kau tuh dengan rasa. Cukup terakhir, cuma kau saja di hati. Satu langkah saja takkan menyinggir, sa dengan kau punya rasa nikmati. Jangan dengar setan bisik di kiri. Lah nek Anggap sa- ngene jare njaluk nanti rapi. Dadi yo usaha dhisik nek iki yo nrimo. Apa enek? Terima terus. Liane aku gak nerima kowe. Aja angin lewat dan jauh pergi. Saya cuma orang biasa, tapi jangan ragu soal cinta. Kau akan selalu saya jaga dengan sapu rasa yang ada. Tetap setia, kuat yang doa. Tanpa kau cinta, syuh hati susah. Cinta biasa kau terima, percaya kau bahagia. Ku bagai pelangi hiasi hari. Pegang tong janji jangan kau ingkari. Yo men nek koyo ngene. Pokoknya aku gak mau tahu, sesuk kowe ganti motor, nek gak kono aku isin. Aku lho dinyaki kancaku terus lho. Jarene cowokku wis elek, wis montore elek, wis elek kabeh. Terus piye aku? Ya Terus saya jalani, terima kasih kau sudah datang lengkapi. Yeay, tutup mata dan coba kau dengarkan curahan indah ini yang saya penting kan aku wis berikan. usaha nek koyo ngene yo syukur alhamdulillah. Arep piye meneh? Jenenge wong usaha kadang enek kadang ora.
ngono dijak ketemuan sepisan ae matak bocor barang. Arep piye nasibe wis Mungkin arep elek. lunga-lunga iki diceki sik to apa-apane iki engko kira-kira piye. Aku lho nang ngenteni wis ket esuk sampai sore ngene iki. Gak ero apa. Kalau cintaku dengan sapu rasa, saya sayang kau dengan hati yang biasa. Saya sayang kau orang lain bukan. Cinta sederhana saya perjuangkan. Kau percaya, sapu janji. Maaf, ini kan nasib nggak harus juga. Saiki piye, Jal? Ngene iki Ya. arep jalan ning ndi Jal nek motor koyo ngono. Ya piye balik lah. Lah wong motor yo Balik bocor. mlaku. Ya mlaku arep piye? Ya wis mlaku wae, aku numpak kowe ndorong. Ya wis ayo. Ya wis ayo balik, jare arep balik. Ya wis ayo. Arep dolan ya ora iso motor rusake. Kowe Balik. kok enggak motor elek mbok gawane ae. Ngisin-ngisini aku. Ngono, Pak, tak doronge. Usah urung. Nyantol iki lho. Tak tibakno sisan kok. Cerewet. Apa? Karena ini soal sapu hati. Oh, janji sampai cincin singgah di jari. Bukan yang lain, Satra bermain. Aminkan itu jika kau setuju. Sayang dengko dengan cinta yang ada. Orang miskin juga punya cerita. Meskipun itu cinta sedewa. Ya. Lo. Kuwi apa motore kuwi? Astagfirullah, lho motor-motore bosong ngono. Ya Allah, Gusti. Eva, iki pacarmu to? Iya. Ya kok motor kayak ngene? Kayaknya masih ngono aku sayang. Oh, iya to. Ya Allah, Gusti. Bisa ganti motor sing anyar wae ya? Mau sama kuwi. Ganti motor sing anyar. Jan iki wis jam piro? Iki mbae mau nesu-nesu iki kaya niki. Temen kok teko Mas. Iya, dhek teko nawahmu jarene. Lah, Evane ndi ngono terus ya aku yo ngomong wae, ijek tuku bakso ngono. Tapi yang di baksone. Yo enggak entuk. Lah bara-bara bakso motore kaya ngene rupane. Aduh, dasian dia. Dadi piye? Mbok piye gak enak romantis blas aku males. Terus iki aku dorong. Ada apa tinggal wae? Aku balik Pak karo iki. Ya gak apa-apa balik lah. Ada omah dhewean ning kene ya. Ya. Ditonton. Enggak apa-apa. Ya Allah, makasih. Asik. Aduh. Ada romantisan kok langsung ora sido. Ya wes ya. Salaman sih. Nah, ya wes, ayo. Ayo. Tenan iki udah enggak apa-apa. Gak apa-apa di sini. Ora wedi kan? Bombongku dicokot kan Aman. boyo apa-apa. Ya wes ya, bisian. Cinta sederhana